Bosku malar ambabar kang kandha mulya. Ong ulun basuki langgeng. Om awik namo sidam astu sirat-sirat kondo. Astu sirat-sirat kondo wisisaning bisana sana sinawuk langan wirata. Arawat-arawat enun pokan nggih papan pundi ingkang kae kewadi dasa purwa. Eko marang sawiji adile luwih dasa 10 purwa wiwitan. Sinebuting papan sebutan jangkep sedasa 1 tanjang ketiga. Kajawi ing dalem ya wis manik bali winangun penyanipun Bapa Martu saha Ibu Martiah. Ingkang wekdal samangke netepi darmaning asepuhang ngrakit sekar Japaka Mulya Margya Sutami Waha Siwi. Ugi nuju hari badhe netepi adicara adat Walagara. Kawitara saking Mandrawa bali winanggo ingkang karengga-rengga pindha tamaning para widodara lan widodari. Kaenta-enta pindha tamaning Hapsara Hapsari. Janur malengkung ingkang angrenggani tawinging wiwara pekik amimbuing. Sengseming bali winangun ingkang wekdal samangke kadamel panjenenganipun Bapa Martu saha Ibu Martiah anggenipun badhe netepi adat Widiwidana ingkang cinandhi ing wiyadi jinempana ing Maruta nalika semana kababar ing dinten benjang lumantar adicara Walagara. Kumlebat ing rontek lan umbul-umbul ingkang katiyubing samirana manda maya kacandra asung pambagya harja dumateng sang yaning para pinundi. Para kadang wreda muda taruna ingkang saking brang wetan samya mangilan ingkang saking kilen tindak mangitan ingkang saking kidul samya mangalan ingkang saking ler lumaksana mangidul sedaya samya nglempak manunggal dados tunggal nyawiji dados siji wonten ing papan dunung mriki saperlu para ing sawabing berkah pangestu tumraping putra temanten Sarimbit. Jenenge mantene jare ora ditulis. Mas Bagus Indian ingkang wus
pikantuk tumurning judul saking ngersa dalem Gusti Hyang Widi kalawan Kusumayu Kenyayu Helvian. Tumapak ing judul katang kepakonten ing pranajenipun temanten kakung lan putri Mahanani saha nyantosan itu marang putra temanten Sarimbit. Ing tembe putra temanten kakung putri saged mujudaken keluarga ingkang kebak ing kabingan ayem tentrem. Gampang gangsar dene nyambut damel gampang gangsar inggenipun golek sandang kelawan pangan gemah ripah loh jinawi karto lan raharjo. Ngantos dumugi puputing jagat. Sawetawis sang yen ing para kadang bedhek sineman tangga teparu kanan kiring. Dulur nak dulur ingkang samya manunggal dados tunggal nyawiji dados siji. Sedaya pring panyang kuyung dumateng bot repotipun kang mengkuwigati. Bebasan pambiyanipun para kadang bedhek sineman tangga teparu kanan kiri dulur nak dulur. Senadyan ta wujude namung banyu sak ciduk godhong sak suwek kayu sacuklek tembung seklima lampas tindak. Ning sedaya menika mujudaken pakaryan sae menggawe manungsa gesang wonten ing alam donya kedah tulung tinulung. Mila boten nama mukalambok menawi panjenenganipun Bapa Martu saha Ibu Martiah kinepung kalian sedaya para warga Sentana kadang Pandhawa ingkang sami nyengkuyung dumateng bot repotipun kang mengkuwigati dasar kepara nyata. Panjenenganipun kang mengkuwigati mujudaken piyantun ingkang blater kalangkung dhuwur kukuse kondang koncar ning ngantos ing manca desa ya manca praja. Mila ugi boten nama mukalambok menawi sedaya para kadang Sentana warga Pandhawa senadyan ta namung lumantar serat ulem kewala. Ya serat sedah, ya serat kintaka wara. Panjenengan saestu minangkani ulemipun kang mengkuwigati saperlu nderek angrawuhi. Panjenengan saha minangkani ulemipun kang mengkuwigati ing pangajap paring sawabing berkah pangestu marang putra temanten Sarimbit. Panjenenganipun Bapak Martu saha Ibu Martiah nyuwun siagunging samudra pangaksami dhateng panjenengan daya para tamu undangan ambok menawi sepisan paring panampi ingkang kirang kewu paling palenggan ingkang kirang lungguh paring pasugatan ingkang kirang sugun apa dene paring dedaharan ingkang kirang lawuh. Bapak Martu saha Ibu Martiah namung nyenyadong sih rumenting samudra pangaksami saking handika sedaya. Derek uning dumateng panjenengan daya biladi cara walagara. Walagara menika wala menika bocah ingkang wis ngancik dewasa gara menika rabi. Yektine walagara mujudaken pasemon bocah loro lanang lan wadon ingkang badhe salaki rabi gesang bebrayan wonten ing alam donya. Semanten ugi walagara ugi mengkuwerdi sinandi. Wategesipun wadah dumadi saking pakartenipun biyung. Lategesipun las tawi lanjaran tawi wiji. Temanten kakung ingkang minangka dados lantaranipun. Wonten ing tegesipun gua garbanipun temanten putri. Ra antawisipun kakung putri ragane temanten kakung putri manunggal. Anggenjong wonten ing pagulingan temah nuwaken kama ingkang wani rekta lan seta. Rekta tegesipun abrit, seta tegesipun pethak. Yekti bilih walagara mujudaken bibit kawite menungsa wonten ing alam donya dumadi saking rong perkara abang lan putih. Ingkang abrit dumadi saking pakartinipun biyung wonten ingkang putih dumadi saking pakartinipun bapa. Manunggal jroning guwa garpa temahing benjang. Putra temanten putri Nggalo Hanggarbini. Sematan ugi yatnya wiwaha samskara. Menapa ta werdine yatnya wiwaha samskara. Tan sanes kawiwitan kalian ngicali wirangipun temanten kakung putri anggenipun. Wonten ing pagulingan tanpa busana temah niba wonten ing pangkonipun ingkang garwa. Manunggaling jalu pawestri wonten ing pagulingan kawiwitan kalian dipun icali rumiyin wirangipun temanten kakung lan putri ing tembe saged mujud nuwaken kama ingkang warni rekta lan seta kala wau.
Mila Bapak Ibu para undangan kakung putri para sepuh pini sepuh aji sepuh Rama Legend Rama Dukun Rama Pandhita ingkang dhat kinurmat. Bega pangestu saking panjenengan daya muga mahananipun maraping putra temanten kakung putri. Mahanane ugi tumraping panjenenganipun Bapak Martusa Ibu Martiah ingkang wus katemben kemawon badhe nguntapaken dherekaken putra temanten kakung putri tumuju dhateng gesang bebrayan inggal. Sineksanan kalian sedaya para kadang sentana warga Wandawa, dulur nak dulur, para undangan kakung sumawana putring tembe. Benjang anggenipun putra temanten kakung putri badhe netepi adicara adat walagara. Sedaya pitantuk nugraha saking Gusti Hyang Widi wiwitan ngantos paripurna pinanggih rahayu. Rahayu kalih sing rubeda nere sambikala. Sejene mangun pahargyan walagara panjenenganipun Bapak Martusa Ibu Marti Augi ngluwari tanggung jawabipun manungsa gesang wonten ing alam donya lumantar wilujengan entas-entas nyuwargakaken dhumateng sedaya para leluhur kaki buyut nini buyut ingkang minangka cikal bakaling keluarga ya cikal bakaling praja dipun swargakaken ing dinten benjing dene panjenenganipun Bapak Martusa Ibu Martiah yektine panjenenganipun sarimbet ngeluwari tanggung jawabipun dados manungsa gesang wonten ing alam donya. Mugi pikantuk kanugrahan saking Gusti Hyang Widi temanggenipun nyuwargakaken dhumateng sedaya para luhur ingkang sampun swargi. Ing pangajab saged lumebet wonten ing salebeting swarga alus ya swarga ayu, langkung-langkung saged lumebet wonten ing kasuwargan jati ya jatining swarga. Sumangkaning raos panjenenganipun Bapak Martusa Ibu Martiah ingkang sedaya kemawon menika pasrah dhumateng panjenenganipun Rama Dukun ingkang dados sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Martusa Ibu Martiah. Pandonga panyuwun sinawung kuku sing dupa kumelun miyak angkasa ya miyak wiyadi meminta nugrahane saking Gusti Hyang Widi. Temasa kata jumbo kang ginayu sembodo kang sinedya lestari kang kaesti. Paripurna entas-entas yektine luar tanggung jawabipun Bapak Martusa Ibu Martiah anipun gesang wonten ing bumi pertiwi. Kebabar makaten para rawuh para kadang sutresna budaya. Anggenipun Bapak Martusa Ibu Martiah nimbali panjenengan daya manunggal dados tunggal wonten ing papan dunung mriki. Sepisan malih panjenenganipun Bapak Martusa Ibu Martiah nyuwun sagung ing samudra pangaksami saking handika sedaya. Anggenipun paring panampi ingkang kirang kewuh dhumateng panjenengan sedaya. Langkung-langkung dhumateng para bedhek matur ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan konjuk wonten ing ngarsa panjenengan sedaya ingkang sampun kersa mbebedhek. Baring panyengkuyung dhumateng bot repotipun kang menggugati temah. Bargian entas-entas ugi walagara saged lumampah awit pambiyantinipun sedaya para kadang bedhek sinoman. Tangga teparu kanan kiring ugi dulur nak dulur. Bergabang itu saking panjenengan daya para kadang. Sinten to ingkang badhe nderek lampah panjenengan daya ngiring gelaring budaya Jawa dalu samangke. Saraning pradangga munyo angrangin gondo arum kang mangambar-ambar. Minangka pratandha anggen kita sami ambuka wiparaning suka dwaraning kandha konjuk wonten ing ngarsa handika sami. Gelaring seni budaya Jawa ingkang enggal kemawon badhe kagelar wonten ing papan dunung mriki. Nyuwun berkah pangertos saking panjenengan sedaya. Sedaya para kadang pradangga musisi saha ibu waranggana minggahipun kadang-kadang pramuganing pagelaran. Nyuwun berkah pangertos saking panjenengan sedaya mugi-mugi gelaring seni budaya nderek mahargya jatipun kang mengku wigati wiwitan ngantos paripurna pinanggih rahayu kalih ing rubeda dening sambikala. Sinten ingkang badhe ngejawatan tatan sanes salah satunggaling pakumpulan kondang kaloka saindenging jagat pramudita ingkang dipun pandhegani kalian Mas Alpan mijil saking tlatah suku anyar Wajak Malang Jawa Timur Indonesia. Sumuyut wonten ing sangandhapipun Panji Alfa Musik Campur Sari.
Alfa musik campuran saring abiyantara. Nun sewu niki